Halo, selamat malam. Berjumpa lagi bersama saya Wong Gandeng sak donya. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas karena percakapan ini akan saya masukkan ke dalam konten YouTube saya. Piye. Ada apa ini? Ada apa? Aku tiba-tiba dikirim ke agensi, tapi aku nggak tahu aku harus kemana, aku harus ngapain. Santai. Diusap dulu air matanya pakai serbet, pakai kaos Gak kaki. nangis aku mas, gak nangis belas, aku cuma bingung aku balik ke apartemen nanti. Gak usah bingung. Samen mau ke agent dulu apa Ini aku ditinggal di agent. Ya rungokno aku ngomong ganti aku sing ngomong rungokno Ojo nek sampean njaluk dirungokno tak rungokno. Kan sampean takon, sampean bingung. Nek bingung kan tak kandhani. Oke. Oke, sampean berapa bulan ini? 5 bulan ini. Bayah, cek 5 bulan. Tapi oke lah. Potongan? Tapi aku pekerja keras mas, potonganku bulan ini selesai. Sampean ditinggal nang agent. Iya mas, kayak barang-barangku kok diterning ngono jarene. Ya wis, ditunggu ae. Nah, omongane agent arepe golekno majikan apa ngongkon sampean mulai? Ora mulai jarene mas. Oke. Berarti ditukokno tiket. Iya, ditukokne tiket, tapi aku kayak bingung, aku sumpah aku bingung aku. Ojo ngomong bingung. Saiki sampean ngomong ambek aku. Domong. Mas, iso ketemu apa ora to mas? Mas aku jemputan mas, ora aku bunuh diri nih tenan. Ojo bunuh diri, woi. Ojo bunuh diri. Dilarang bunuh diri, semangat. Hari ini aja ya. Hari ini bisa keluar nggak dari agent itu? Sebentar. Nunggu. Jam berapa? Bisa. Jam berapa? Kurang tahu masih nunggu barang-barangku. Ya nggak apa-apa. Keluar dulu aja. Barang-barang nanti kan dianterin. Oh iya. Oh, aku pamit metu, golek mangan, lesu, nenangkan pikiran ngono. Duwe dhuwit ora? Ora ndek duit dong. Masa ora duwe dhuwit blas? Iya duwe lek mung 100 200 enek mas. Oh ya wis, menenangkan pikiran. Ngomong karo jene, aku menenangkan pikiran ke laut dulu. Oke? Nanti yang laut aku tuh ora ngerti ndi lho mas. Rungokno aku. Sampeyan karo MTR adoh ora? Orang dengan TR aku ge. Aku kira tau libur loh. Nang kono takok arek kan iso. Sampeyan nang ndi nggone iki saiki? Ini Yunlong. Heeh, takok arek-arek MTR Yunlong. Atau Longping. Halo? Oh Longping. Oh ya. Nah, nang Longping Tapi mana aku nih rasa numpak MTR? MTR mas. Apa? Aku rasa numpak MTR. Telepono kok baru ngomong ambek aku dobol iki wong kok dikandani iki wis nang Hongkong. Ya Allah iki nyawaku iki koyo ning pucuk kuku lho iki. Ora usah bingung, hoi. Ora usah bingung domong iki kok ora usah bingung. Takok ambek arek-arek dalan nang MTR, oke? Wis maro nang MTR Aku turun Longping. ning ndi ki kok? Apa? Aku turun ning ndi ki kok? Ya nang agent kuno lho. Wong agent kuno tanggung jawab kok. Nek sampean turun nang jobo, berarti agent iku nggak tanggung jawab telepon KJRI no. Paham nggak? Pengurusan sampean gorong mari kok karo majikan. Ora usah bingung, pokoknya numpak MTR. Golek ono peta Sungwan nang MTR kok arah sing Bukaisa. Warnane coklat. Nah, Bukaisa kok sampean medun Hungham. Hungham numpak sing biru, nek karo telepon aku. Halo? Iya mas. Oh, gak usah sedih, woi. Saya nggak suka orang-orang yang sedih. Semangat, iki wis nyampe nang Hongkong. Uripe sampean itu nggak tergantung sopo-sopo, tergantungnya sampean. Dan selalu akan ada. Kagetan lho Mas Ian. Ngojo kaget, wong wis winginane cerita wis ngomong ngono kok wis sambat kok kaget. Wis gak popo, wis biasa. Nang Hongkong ini iki biasa. Oke? Ya, maksudnya aku apa sih iso kerja ning kene nih Mas interminute ke? Ya engko diatur carane, engko diomongno dhisik. Wis ta lah, akeh wong apik nang kene. Sampeyan iki ketemu karo wong apik, ora usah bingung. Oke? Ya Allah. Hei. Iya Mas. Hei. Raup. Cuci muka. Ngombe es teh. Ya Allah. Nek perlu sarapan sik. Terus budal nang Longping.
Oke, nang Longping iku enek numpak bis yo wis gak ada oper-oper. 968. 986 apa 968 iku yang jurusan Kos BB. Engko sampean telepon aku teko bis. Engko tak duduhi mandeke. Hah? Terus tak jemput. Woi. Mbok jemput tenan to, Mas? Loh, tapi kan yo ora nang Julong. Iya maksudnya nek wis teko anu wis teko nggone. Iya, engko tak duduhi wis ta lah, gak usah bingung. Tak anteni aku standby HP-ku. Ojo ilang lho, Mas. Ora apa-apa ilang ya ora apa-apa. Garek diguak Iya, aku nang. nek ilang yo bingung tenan. Ora iso mulih lho, aku ora iso mulih nyayun lho aku. Gaya iso. Justru iki belajar. Iki carane belajar. Wong kabeh wonge padha karo sampean. Ket biyen ya klopo nang Hongkong. Suwe-suwe ya ngerti, siapa gak wong apik. Sing penting paspore, KTP-ne enek sing arepe nyilih ora usah diwehi. Ki pasporku ning kono. Ya wis bagus aman berarti. Pasporku ki sik ning omah, kabeh sik ning omah lho. Ya ora apa-apa. Penting metu dhisik, golek angin refreshing. Ya, ngombe sik, ditenangno dhisik, terus takon. Nang ngono akeh arek Indonesia, nang pasar ya akeh mlaku. Mbak, arepe nang Yunlong apa arepe nang Kos BB numpak apa, Mbak? Engko diduduhi. Oh, nyegate nang ngono. Ora nunggu barang-barangku dhisik, Mas. Ora usah. Engko barang-barangnya sampean kan diterno. Yang penting sampean pamit ambek ejene. Aku golek mangan sik. Aku lesu. Aku ngeluh, depresi. Aku kate golek hawa ngomong ngono ae. Apa ejene wong Indonesia apa wong Hongkong? Wong Hongkong mau. Oh. Sik Fana, boleh sik. Oh, gitu. Bosone iku ngomong. Oke? Oke. Hah? Oke. Weh, aja lemes, Mbak. Aku iki gatekno sampean lho. Engko sampean malah repot. Engko mari iki sampean bunuh diri tambah bahaya aku. Sing telpone nomere wong ganteng sak donya. Wah. Ora lho Mas, ora gitu. Kuwi ora bener iki bingung aku karo ngandi, bingung aku. Wis menurut aku kok ket mang nyandi-nyandi. Golek MTR Longping apa nang Srikandi. Nang kono enek B968. Takono numpak bis iku, ngono lho, oke? 968 kuwi wis ora mandek-mandek kuwi, Mas. Wis ora mandek-mandek. Oh, mandeke langsung nang nggone. Langsung ning terminale kuwi ya. Iya, budale staring. Kok kan nate medun nek wis nyebrang laut engko sampean ngomong aku wis mari nyebrang laut, Mas. Wis mari lewat terowongan. Engko tak duduhi mandeke, engko tak susul. Woi. Nggih, sik tak omong jenenge saiki ya. Ya, wis pateni ya, semangat ya. Ora usah bingung. Kok nelpon aku nek wis teko Srikandi. Teko Srikandi terminal bis. Engko numpak. Oke? Iya. Heeh, engko mulai tak terno nek ora ngerti. Buwe kok. Ojo dadi wong bingungan. Oke? Excuse me, sir. Can I go out for a while? I need to eat. Oke, teman-teman semuanya, di interminate ya. Bingung, khawatir, semuanya ya biasa. Jadi sama seperti kalian dulu di masa lalu yang artinya belum tahu apa-apa, nggak pernah libur, tiba-tiba di interminate bertahan cuma 5 bulan, ya nggak apa-apa. Ya namanya juga Hongkong. Kalian yang lama-lama mungkin sudah kerasa, udah biasa, udah paham. Tapi bagi anak baru sekali lagi ya kan, di Hongkong ini nggak semuanya ngerti, nggak semuanya paham. Bahkan yang sudah 10 tahun, 15 tahun kadang-kadang jalan aja masih nggak hafal. Jadi kalau anak yang baru yang bingung dan khawatir itu biasa. Ya kita coba bantu aja mereka. Ya mudah-mudahan dapat jalan, dapat inspirasi dan cita-citanya dia tetap bisa bekerja di Hongkong. Mungkin itu saja dari saya konten hari ini. Saya persiapkan nanti untuk ngajak dia. Oke, terima kasih, sehat selalu, keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.